Rikala zamane Nabi, sahabat, tabiin lan para wali iku nglanggengake ngaji. Ngaji tansah dadi gegarane insani, wong mukmin senenge ngaji. Muga-muga bisa istiqomah, mempeng oleh ridane Gusti Allah. Leh ngaji ya semangat. Umpama napa niku belajar tahfidz, pengen dados hafid hafidhah, muga-muga diparingi gampang, napa, gampang karo Gusti Allah. Paringi gampil. Muga-muga umpamane putrane jenengan nembe nyambut gawe, muga-muga penggaweane diparingi kepenak, gajine ya gedhe, dadi manfaat. Niku wong tuwa ya nirakati. Nirakatine salah sawijining cara dadi wong tua seneng sedekah. Belilah kesulitanmu dengan sedekah, karena melepas satu kesulitan dari orang lain, maka kesulitan dari dirinya juga akan dilepaskan oleh Gusti Allah. Allahumma. Niku lho, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik, kebaikan untuk dirimu sendiri, kalau berbuat jahat, awake dewek sing ngrasakne hasile. Apik alane niku awake dewek besok sing ngunduh. Tapi nek rupiah kathah niku payune namung ning dhuwur lemah. Halo. Halo. Banda namung dikumpulno tok, tapi gak digawe sedekah amal jariah, rugi. Lah rugi keprimen, Mbak? Duitnya akeh kan bahagia. Tuh, urip niku sawang sinawang. Duwite akeh urung karuan hidupnya itu bahagia. Nyatane duwite yo akeh, bandane pirang-pirang, rumahnya mewah, tumpahan mobil setiap hari ganti. Jos. Tapi rumah tangga bubrah. Enten apa mboten? Kathah. Duwite kathah, gajine yo besar. Wah, gawene plesiran teko luar negeri, tapi turu bae ndak jenak. Lah wedi nek kecekel karo KPK. Mergo goleke kanthi cara sing ora genah. Dadi golek rejeki niku sing ba napa sing bener, aja sekedar buru jumlah, tapi golek barokah. Lah namung sekedar buru jumlah, ora peduli goleke, ora peduli barokahe. Ah, sing penting rak cepet mlumpuke. Lah jaman sakniki kathah kados ngoten niku. Mergo pengen dan cepet mlumpuke, ora peduli napa niku wal-wal gedual carane, ora peduli haram halale. Mbok sepatu, mbok sandal, mbok plastik, mbok terpal, mbok guling, mbok bantal, mbok kodhok, mbok kadal, pokoke ra konangan kalau diuntal. Mulane nyengkaso nek mati yo kiyal-kiyal. Alhamdulillah. Lah iya, wong sakniki apa kayu gelondongan bae ya padha doyan. Ya Allah, ya Allah. Gara-gara pengen banyak meraup keuntungan, ora peduli rakyat sing dadi korban, akhirnya sing teko banjir bandang. Ya Allah, Sumatera, Aceh, Kalimantan Selatan, Purbalingga, Banyumas, Pemalang, nggih napa mboten? Kudus, ya Allah, Pati, banjir ning ngendi ngendi. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Musibah yang menimpamu adalah disebabkan oleh perbuatan tanganmu sendiri. Musibah sing temeka marang sira awujud saka polah tingkahe tanganmu dhewe. Ya kuwi mau, karena keuntungan pribadi, polai adigang adigung adiguna, ora peduli gawe rugine wong liya, ora peduli nerak aturaning agama. Gusti Allah murka, turun kathah musibah lan bencana. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Lo ini coba kawan dengar apa jawabnya. Lo takut. Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa. Lah menungso zaman saiki dosa malah pamer kok, piye nggih mboten? Nggih, ora didelekno malah pada dipamer. Pamerno, pamer ora trimo ning tangga, media sosial besti. Oke. Facebook, napa maneh, TikTok, Instagram, Twitter, dan lain sebagainya. Ya Allah, ya Allah, gara-gara pengen viral, pengen terkenal, dapat cuan, rela menjual harga diri dan menungso zaman sakniki. Ya Allah, yang namanya keserakahan manusia semakin merebak merajalela. Wis ora peduli nerak aturane Gusti. Gusti Allah kon ora murka ki keprimen? Padahal Gusti Allah pun ngemutaken, ya Allah, yen manut karo apa sing dadi perintahku bakal tak paringi berkah saka langit lan bumi. Ning menungsa malah padha nerak sing dadi aturanku, mula ingsun siksa dheweke krana polahe dhewe. Menungsa zaman saniki wis padha releng mati. Ngapunten. Seolah-olah dunia ini adalah hidup abadi selamanya dan seolah-olah dunia bisa ditaklukkannya. Padahal Kanjeng Nabi sampun ngemutaken. Amafurlah panjenenganipun Abah Guru Sekumpul, Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari, Martapura, Kalimantan Selatan, sudah mengingatkan, kalau hati kita terkena penyakit ujub, merasa paling hebat, rumangsa paling alim, rumangsa sing paling ahli sujud, wis bahaya. Merasa yang paling berkuasa. Nek ora enek dheke, liyane wis ora dadi blas ngoten. Masuk ke dalam rumah. Kunci rapat-rapat pintu rumahmu. Sembunyi, jangan keluar. Introspeksi diri. Taubatan nasuha. Tapi zaman saiki malah metu kabeh. Ra duwe izin. Makanya ramai itu musibah bencana tanah longsor, gempa bumi, banjir bandang, segara mubal, tsunami. Lesus, prahara gede, gunung bledos. Nggih mboten? Polahe menungsane dhewe. Sebabe nyangopo? Ngapunten, sudah terlena dengan gemerlapnya dunia. Yen niku direwangi pengen kepenak, pengen sugih, menghalalkan berbagai macam cara, ora peduli haram halale, pokoke napa niku akeh jumlahe hasile. Mari ngono pengen dan cepet sugih, pengen dang cepet ketututan apa sing dadi karepe, direwangi ninggalake salate, direwangi ra gelem ngetokake zakate, cethile ra karu-karuan, ra gelem nglakoni sedekahe. Cita-citane tua tinggal menikmati. Ora eling nek skenario kuwi kontrak sing beto Gusti. Jelalah urung sempat mati wis apa, wis urung sempat tuwek, urung sempat menikmati bandane wis kedisian mati. Wis kadung golek rezekine ora bener, kadung ndak salat, kadung cetil, mati sisan. Apa yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Gusti Allah? Padahal kula pun wasal matur, mlebu kubur itu awal kehidupan akhirat. Pedok malaikat mungkar nakir, ada interview, ana pertanyaan. Awake dhewe niki lho nek ra tau ngaji, ra tau cedhak karo para ulama, para kiai, ra tau teko ning gone majelis taklim, putrane ra njawa agama, babar belas ndak bisa ngaji, bahaya. Mlebu kubur diinterview malaikat, bisu, ra iso nyauri, cara nyauri wis kleru kabeh. Man rabbuka, sapa pangeranmu? Pangeran Diponegoro. Sapa imammu? Imam Bonjol remoncrot. Ya Allah, mlebu kubur itu awal kehidupan akhirat. Setiap pertanyaan bukan lidah ini yang menjawab. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Boten ilat kula jenengan sedaya sing jawab, lambe dikunci rapet, sing jawab tangan, sing dadi saksi sikil. Dos pundi carane tangan niki jawab, sikil niki dadi saksi? Gumantung pakulinane urip awake dhewek nalikane ana donya. Mula kudu sing ati. Kudu sing ati-ati. Ayo monggo golek sangu sedekahe. Aja nganti dilalekno. Rupiah kathah payune namun ning dhuwur lemah. Tapi rupiah kathah gawe kanggo sarana ibadah bakal dadi pitulungan. Besok ning ngisor lemah uripe ora bakal susah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Makane no donya ben ora kleru dalane, dunia adalah godaan. Ayo takono karo rumput yang bergoyang. Wong alim sing ahli dzikir, para ulama lan para kiai. Wasiate Kanjeng Nabi, jogonen ilmu lan ulama. Lho. Wong alim sebab ilmune niku manfaat. Awake dhewek niki urip niki butuh ilmu. Wong Kanjeng Nabi wae ngemutaken utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Carilah ilmu mulai dari ayunan sampai liang kubur. Nggih napa mboten? Mergo saking pentingnya sing jenenge ilmu, al ilmu nur. Ilmu itu adalah cahaya. Ibaratnya mlaku ning gone papan panggonan peteng niku nek gak nggawa lampu bahaya. Ana watu gede, ana jeglongan ora pirsa, iso-iso malah keblegong, jelungup, tiba. Tapi nek beto lampu niku umpamane ana watu gede, ana jeglongan, bisa tahu dan akhirnya bisa menghindari. Maka begitulah pentingnya sing jenenge ilmu. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat minal mahdi ilal lahdi. Carilah ilmu. Semua orang wajib untuk mencari ilmu, laki-laki maupun perempuan, mulai dari ayunan sampai liang kubur. Termasuk ngaji niki pados ngilmu. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wonge gelem golek ngilmu, Allah bakal gampangno dalan mlebu swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kabeh niku nek dingilmoni dadi meninge. Duh, lare santri matanya, lidahnya, tangannya dimanfaataken kagem mengagungkan kalame Gusti Allah. Dadi manfaat, insyaallah muga-muga kabeh pikantuk syafaatul Quran. Syafaat niku enten syafaatun Nabi, enten syafaatul Quran. Syafaatul Nabi niku syafaate Kanjeng Nabi besok ing yaumul qiyamah. Menawi syafaatul Quran niku syafaat ning jero kubur ben ora disiksa. Amin Allahumma. Mergane nalikane urip niku seneng ngaji, maca Al-Qur'an, ngamalake Al-Qur'an, uripe ya sesuai tuntunane Al-Qur'an. Akhirnya kali Gusti Allah diparingi katresnan selamat ning jero kubure. Amin Allahumma. Mula adik-adik santri, putra putri TPQ Mushola Al Hidayah, muga-muga sing diteres, sing diwaca ndadosaken manfaat barokai tiap huruf-huruf Al-Qur'annya, beto kesaenan donya akhirat. Amin Allahumma. Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi inda jahli wa hayrati. Allahumma, Allahumma amin ya rabbal alamin. Makanya nawiru manazilakum bisalati wa qiraatil Quran, sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Quran. Putrane ojo sampai ora ngaji, sebab niku ngilmu akhirat. Kabeh niku butuh dingilmoni. Jangankan kok pengen swarga, ngapunten, niku lho tukang kibote niku lho, niku ndudul ora trimo angger ndudul. Lho iya, ndudul ora trimo angger ndudul niku ya ana ngilmune, ana belajare kok. Nggih mboten? Cara sekolah ngono ya les musik kok. Niki lare-lare hadron ya masyaallah, nabuh darbuka niku apa ya gampang. Nek trimo nuthuk ngono ya cah cilik ya pinter kabeh. Tapi nek gak gawe irama kan berbeki kuping. Lah sing gawe irama ben dirungokno kepenak, menyelaraskan dengan yang lain kuwi ya ana ngilmune. Ya butuh belajar niku. Ketukane ndak padha antara siji lan liyane, tapi menyelaraskan itulah yang akhirnya menjadi keindahan ilmu. Lah jenengan duwe sawah, ngapunten, pengen ditanduri pari, panene pengen akeh. Parine pengen lemu-lemu, tapi ra duwe ngilmune, mau diumbar ae. Ra disirami, ora dipupuki, pangan wereng, tikus, ula, meneng wae. Ya ora sida panen, malah rugi. Nggih napa mboten? Dadi kudu dingilmoni ben sawah iki dadi subur makmur, ngono carane piye. Kuwi cara sekolah ngono jenenge ngilmu pertanian lho. Macaki manten lho, dandani dadi tukang paes. Dandananku ki ben apik, sing tak dandani ben ketok mangklingi, carane piye? Gawe alis ben ora gonjing ki piye umpamane? Irung ben ketok bangir, pipi ben ketok muntur-muntur, lambe ben katon kaya manggis karengat, kuwi carane piye? Ngurek-ngurek nang ngone wajahe wong ben katon ayu, apik, kuwi ngono carane piye? Ben dadi perias handal ngono carane piye? Niku ya ngono ngilmune, jenenge ilmu tata rias. Loh, gawe pakaian kuwi ngono carane, gambar iki ben apik ya apa, dadi pakaian sing mening, carane jahit kuwi ngono piye ben ora kleru, dadi pakaian sing digawe kepenak carane ya kepiye? Gawe pakaian kuwi ngono umpamane disawang ben apik carane piye, ono ngilmune, jenenge ilmu tata busana. Dodolan kuwi ngono ben laris, duwe dagangan, duweni bisnis ben sukses carane piye? Gawe ngilmu, cara sekolah ilmu marketing. Masak ora angger bubon-bubon kabeh saeneke dicemplungno. Ben sedep ki piye? Aku arep buka catering lho. Bicara ngilmu ngono ilmu tata boga. Lho, ngono. Kabeh niku ana ngilmune, apa meneh ngilmu suwarga. Niku ya ana ilmune. Manut tuntunane Kanjeng Nabi lantaran belajar karo para ustaz ustadzah, para ulama lan para kiai, sebab al ulama warasatul anbiya, para ulama, para kiai warise para nabi. Bahkan ing kitab Riyadhus Shalihin, Sayyidina Ali bin Abi Thalib dawuhaken, mulyakno para ulama lan para kiai niku ibadah. Masya Allah. Sebabnya napa? Awake dhewe niki nek ora cedhak kali para ulama, para kiai, bahaya. Sedangkan dunia ini adalah penuh godaan. Nek gak duweni ngilmune swarga, ngilmune Kanjeng Nabi lantaran para ulama, para kiai, akhirnya bakal dicokot boyo. Yen ora gelem ngaji bakal dicokot boyo. Lho, makane to enten tembang niku, enten lelagon sing ra ngaji cokot. Nah iya, para wali Allah dawuh ngono kok piye. Sing ra ngaji cokot boyo, sing ra ngaji cokot boyo, sing ra ngaji dicokot. Boyo napa rondo, Pak? Oh, rondo. Boyo, boyo niku napa to? Halo. Boyo niku napa? Oh, buaya. Dadi pangertenane jenengan lagu keri sing keri dicokot boyo iki bakal dicokot buaya ngono apa piye? Oh, nggih. Oh, buaya, boyo dateng mriki no maksude bebaya. Bahaya, bahayane donya. Gak duweni ngilmu akhirat, ora njawa ngilmu agama, ora gelem ngaji, gak gelem cedhak para ulama, para kiai, ora tau nekani majelis taklim, iman takwane ndak kuat. Bakal dicokot, terlena dengan fitnah dunia. Harta, tahta, wanita, kereta, narkoba. Nah, itu fitnah dunia, Bos. Harta itu juga fitnah dunia. Berapa banyak goro-goro dunia pas seduluran pedot. Berapa banyak goro-goro dunia gara-gara harta seorang yang alim menjadi penjahat. Nggih napa mboten? Nggih. Berapa banyak gara-gara soal harta rela menjadi pengkhianat. Bahkan sampai terjadinya pembunuhan. Bisa menjadi fitnah dunia. Harta, tahta, jabatan, pangkat, derajat direwangi ngitek-ngitek kancane. Ya Allah, bar niku wanita. Wah. Hanya lewat melalui kerlingan mata mati. Kadang-kadang bukan wanita lain utawa onyone wong liya, orang karuan. Bonyone we, itu bisa jadi fitnah dunia. Berapa banyak sekarang lelaki mencari rezeki lewat jalan sing ora bener, gara-garane napa? Mergo wong wadon sing kakean tuntutan. Nggih napa mboten? Cari ada uang abang disayang, gak ada uang abang tendang. Ya Allah, ya Allah. Kayak kono minggat, nyambut gawe sing bener. Oh, aja mulai nek rong cekelan duit. Ya Allah. Gek bojone niku senengane saingan karo tangga. Tangga duwe apa, ati gampangan kemrotok. Enten wong kene modelan ngono kuwi. Oh, kata. Wonge ya teko, wonge ya. Dadi tangga tuku kalung ngono wis bingung. Tangga numpaki Pajero langsung panas njaba jero. Tangga tuku mobil Alphard ngono darah tinggi ini langsung kumat. Tangga tuku kulkas awak adem panas, ya Allah. Oh, tangga tuku gelang ngono awak langsung meriang. Ya Allah. Akhirnya ning ngene garwane wis langsung merepe-merepe, Mas. Nyelok deloken tanggon panu lho, bojone Pak Camat. Montore anyar. Gelange ya anyar. Lah, kok ro gelange anyar? Alah, mau pengajian lho nang ngandengku. Jajan nang ngarepe enek, lah kok njumuk sing adoh. Padune arep golek apa kuwi ndudene sing gedhi-gedhi lho anyar ketok lah ngene ngene. Aku ya ro, Mas, sampean kan cinta padaku. Aku tukono kalung. Padahal utangan we rong lunas wis njaluk kalung. Ndek mau ki lho pengajian muslimatan, Bu Camat ki yo rawuh. Mobile montore yo anyar, HP-ne yo keren. Aku pokoke sesuk jaken nang nggone dealer, Mas, ngredit motor. Ya Allah, motor apa to, Dek? Nmax. Sing lanang langsung budal ning warung tuku Paramex, mumet mergane. Akhirnya napa, direwangi dadi begal, dadi maling, nggih napa mboten? Dadi jambret. Lho piye? Tapi jambret saiki insyaallah terhormat tok, piye? Saiki mu dadi jambret malah terhormat tok, piye? Malah ditulungi kok karo aparat. Ngapunten, Pak, ngapunten, ngapunten, nuwun sewu. Ya Allah, ya Allah. Gusti, Gusti, jelala pengacarane ya kaya mau butuh duit tok. Tidak berperi kemanusiaan. Jambret juga mencari rezeki loh. Ya Allah. Ibaratnya ngumbah banyu tapi gawe banyu pipis. Lah ya tambah najis. Ya Allah, Gusti, Gusti. Nemati takdire, Bos. Ya Allah. Mati ra dadi terima dadi tukang jambret tok. Kabeh wong ya mati saged. Nggih napa mboten? Lah, tapi carane wae wis ndak bener kok. Dadi mungkin karepe sing belani, karepe mungkin karepe. Dadi nek awake dhewe dijambret ngono ki kon meneng ae. Dadi malah kon nyodorke. Rasa diubah ngatos-ngatos, heeh. Heeh. Aja cepet-cepet, engko ndak nubruk. Nubruk guling ning gone ratan mengke mati, kula sing salah. Lah ngono mungkin. Apa sadurunge dijambret malah kon keluar-keluar, monggo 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 bebas. Ah, mungkin ngono. Bahkan juga sempat itu ada kejadian enten putu nulungi mbahe sing arep diperkosa, sing merkosa dibacok. Niki lho sing bacok putu mbelani mbah, akhirnya dadi tersangka. Dadi nek ana wong sing diperkosa dhewe kon nyawang mungkin malah kon video gitu. Ya Allah, ya Allah. Semoga-moga sing zalim kuwi ngono ya enggal diparingi dibuka atine dening Gusti Allah. Muga-muga ya diparingi keadilan ingkang sae. Amin. Muga-muga ya nang donya ya sadar sik tambah apik. Sing salah ya mendapatkan keadilannya, sing bener ya mendapatkan keadilannya ingkang sae. Amin Allahumma amin. Tapi niki oknum, ora kabeh. Nek jenengan rak mboten to, Pak? Oh iya. Ngapunten. Ngapunten, Pak, netizen tuh sekarang keras lah. Ya pelajaran. Nggih kagem kula panjenengan sedaya, mungkin juga untuk aparat. Ngapunten, memang sekarang itu kan eranya mau ndak mau ya media sosial. Titik-titik sakniki mu di unggah ning gone media sosial biar viral. Karena ya nuwun sewu, Pak, ngapunten ingkang kathah kalau membuat sakit hati, ngapunten ingkang kathah. Kadang-kadang kene urung diviralne, iki urung ditangani. Ngapunten lho, Pak, ngapunten ingkang kathah. Iya. Mungkin cara cepet ditangani ngoten ya, saya yakin masyarakat itu tidak akan tindak sendiri. Nggih napa mboten? Iya. Soalnya zaman saiki ki yo gara-gara itu loh, lagi-lagi uang, uang, sana sini uang, uang. Jadi bener dadi salah, salah dadi bener, modal palu wasiat lho, dok dok dok, sapa wani bayar larang itulah yang menang. Ya Allah, makane ya ora maido musibah pirang-pirang. Gusti, Gusti, dongano muga-muga sing dolim dan cepet mari mati. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Ngantos-ngantos golek rezeki sing beneh ngoten lho, nggih napa mboten? Menapa malih pengen putrane sholih lan sholihah, tirakate wong tuwa ngilmune nggih menika paringono rejeki sing halal, uripen ben barokah. Sebabnya ngopo? Golek rejeki ketutan barang sing haram, itulah menjadi penyebab tertolaknya sebuah doa. Ya Allah, ya Rabbi, makane niku lho perlune ngaji gondelan kali para ulama lan para kiai ben ora dicokot. Gatekno sira kabeh rikala jamane Nabi, sahabat, tabiin lan para wali iku nglanggengake ngaji. Ngaji tansah dadi gegarane insani, wong mukmin senenge ngaji. Sing keri, sing ra gelem ngaji bakale dicokot. Makane padha seneng ngaji cedhak kali para ulama lan para kiai. Napa melih kang putra kudu bisa ngaji, sebab anak solih solihah ingkang saged ngaji gelem ndongakne wong tuwa niku celengan deposito ing akhirat. Celengan kula panjenengan sedaya mbek setengah akhirat anak solih lan solihah. Sebabnya ngapunten, anak solih solihah sing bakal ndongaake tiyang sepuh. Anak bisa ngaji, ana sing ngirimi Fatihah, ana sing macane Yasin, ana sing ngirimi tahlil, insyaallah padang dalane jembar kubure. Sebab donga anak sing solih-solihah niku sing paling dijabahi kali Gusti Allah. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin ya rabbal. Allah. Tenang, Mbak, anak ra bisa ngaji, ra iso, ra gelem ndongakno, tenang, enek tangga. Tangga iki gelem ndongakno nalikane diundang tok, Bos. Ra diundang ya ra ndongakno. Lho, awake dhewe niki besok mati mlebu kubur, butuh donga niku ra sedina rong dina. Ora teko nyatus, ora teko nyewune tok. Saklawase butuh donya ya bendina butuh donga. Tangga teko gelem ndongakne niku rak nalikane 7 dinane, 40, nyatus, mendak siji, mendak loro, nyewu, hol. Nggih mboten? Pas ora diundang ya ora ndongakno to ya. Wong ana butuhe dhewe. Dhewe wong kadang-kadang ki gelem teko ki kadang ora krana arep ndongakno. Milik golek berkate kok. Ki kadang-kadang ngono-ngono ki mulai berkat gek tase beda ngono, kadang-kadang ya dadi perkara. Enten apa mboten? Malah dadi rasanan. Ya Allah, Gusti, Gusti, kok gedhe aku. Kayak kok tase kok beda, ketoke luwih kandel. Tekone padahal ya gase aku, sing diwaca ya padha. Lah kok amplope kandel kono. Ketoke berkate kok akeh kono. Ya Allah, Gusti. Lho, kados ngoten niku. Nun sewu, teng mriki nggih tradisi nggih. Tiyang sedo ngaten enten ngajekno ngantos 7 dina, 40, nyatus, ngantos hole, wonten nggih mriki. Alhamdulillah niku tradisi ingkang sae tinggalane para wali-wali. Ya Allah, saperlu kirim donga dhateng ngene ahli kubur. Sale seneng jero kubur niku butuh donga, dijaluke ngapura karo sing urip. Sebab pengeling-eling kagem kula jenengan sedaya, saapik-apike menungsa niku ra ketang sithik dosa salah mesti duwe. Lah, besok mlebu kubur njaluk ngapura dhewekan niku wis ora bisa. Dadi nyuwun tulung kalih sing urip. Tapi nyuwun pangapunten ingkang kathah, nuwun sewu. Ini tidak mengurangi rasa hormat. Karisma ngomong, menawi mangke enten sing berbeda pendapat, monggo, mboten masalah. Kalau saya salah, nyuwun agunge pangapunten ingkang kathah. Ini sebuah tradisi yang baik, yang indah untuk merekatkan napa, tali silaturahim dan juga kesempatan kagem sedekah dono rasa, nyenengake tiyang kathah dar sesarengan insyaallah jariahe ahli kubur melu ketut ngrasakne. Amin Allahumma. Tapi nuwun sewu, jangan menjadi sebuah kewajiban. Ngapunten ingkang kathah. Niki sae. Tapi ini bukan sebuah kewajiban. Kadang-kadang tradisi ini seolah-olah di masyarakat itu menjadi sebuah kewajiban, nek ora dienekno niku dadi paido. Dadi rasanan. Nggih napa mboten? Padahal orang ngenekno bisa jadi satu, mungkin punya alasan, punya dasarnya sendiri. Ya, kita hidup harus saling menghargai. Sing kepindhone mungkin secara ekonomi tidak mampu, ora usah dipaksa. Sing ora enek rasah dienek-enekno. Bahkan kadang wonten sampai ana sing ngelokno tiyang sepuhe sedo, lah bocah ditinggal ora tinggalan warisan apa-apa. Nggih, cara gaji ngono ya cupet, dienggo nata urip wis sik kebingungan. Sik ana masyarakat mergo ngugemi tradisi terlalu kewenceng leh ngelokno sak penake dhewe, anak duraka karo wong tuwa mati ra gelem kirim donga. Lho, apa nek donga kuwi mesti kuar-kuar? Saya yakin mari bar salat keng putra ora kok, jangankan bar salat, sak wayah-wayah anak eling kali wong tuwa, ditinggal wong tuwa niku lho ilang separone urip. Mesti pen kirim donga. Apa ya mesti keluar-keluar aku wis ndongakno? Apa ya ngono? Kan mboten. Nggih napa mboten? Lah nggih, orang ngenekno bukan berarti tidak mau, tapi bisa jadi mungkin tidak mampu. Lah, iki gak usah dipaksa. Halo. Kadang ngono masyarakat sing sampai maksa kono direwangi butuh apa ki? Utang nang nggone tanggane. Mbok aku yakin to tanggane ki gelem nulungi. Mbok nyaure kapan mesti kabeh padha pangerten. Ki sing ngongkon-ngongkon koyok melu nyaur utang wae. Enggak usah dipaksakan kalau tidak ada. Kecuali kalau memang masyarakat datang itu memang untuk meringankan beban, silakan. Ayo wis, ora usah repot-repot ngetokno apa-apa, insyaallah kabeh wis dicukupi karo masyarakat. Ya lho, sing padha teko wis padha nggawani, insyaallah ki kabeh wis cukup. Awakmu wis meneng tok, kabeh ngerti awakmu lagi sedih, wis ora usah mikir engko mulih nggawani apa. Lho, nggih napa mboten? Utawa kadang-kadang niku enten sing kados mekaten, wis to enekno. Pokoke enekno. Ngesakno wong tuamu ning jero kubur. Ya Allah, ora berkati ora apa. Apa? Lho, tapi nuwun sewu. Jenenge piyantun Jawa niku ngerti andap asor, ngerti unggah-ungguh, ngundang uwong kongkon ngajekno teko niku ora nyaosi jajanan, ora maringi daharan, ora ketang banyu sak gelas, metu niku raose mesti ewet pekewet, nggih mboten? Mesti wuh pekewuh. Mulih niku ora gawani niku ya duweni rasa ora kepenak. Kayak kadang masyarakat niku, nuwun sewu lho, ngapunten, karepe no pancene ora enek, gawani sederhana dipaido, ora gawani ya ya Allah, ya Allah, ra iso gawani ya ya. Jenenge ketoke berkate rapati apik, rapati mening ngono ya dipaidone. Iki ge apa, ora patut blas lho. Gusti Allah. Engko nek ora digawani jebule reneng apa-apa. Lho, kaya ngono. Tradisi niki sae, tapi jangan dibuat sebagai kewajiban dan jangan menjadi sebuah pemaksaan. Pangapunten ingkang kathah. Tapi nek ana tenan kirim donga, insyaallah ya ora ana klerune, ora ana eleke. Umbo donga kagem ahli kubur, muga-muga padang dalane jembar kubule, rejeki sing wis ditokno diijol ingkang langkung sae dening Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Ahli kubur niku butuh donga. Estu, nyuwun pangapunten ingkang kathah. Lah, nyang apa lho, Mbak, ning jero kubur kok dadak didongakno, barang wis mati wis ora enek urusan blas. Lho, kula ndek pun matur, jero kubur awal kehidupan akhirat. Sing urip nyang apa to ndongakno? Sebab ngeten, nuwun sewu. Tinggalane para wali Allah termasuk napa niku namine nyang apa to? Kok ana 7 dina 40 nyatus lan sak teruse. Sebab proses mayit di dalam kubur niku wonten. Dadi prosesnya kados ngeten. Nalikane mayit mlebu kubur niku ketika usia 3 hari. Mayit mlebu kubur. Usia 3 dino awak niki pun mulai abuh. Badan mayit niku pun mulai abuh. Lah, nek abuh kabeh sakujur awak niku rasane rak ya lara. Lah, wong mati apa ya iso ngrasakne lara, Mbak? Wong mati niku ketoke mati, asline urip. Makanya awake dhewe liwat kuburan disunahkan salam, "Assalamualaikum ya ahli kubur." Niku mergane ning jero kubur urip, mempertanggungjawabkan setiap perbuatannya loh. Makanya Ibu Ida Laila gawe lagu, "Hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya, hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya, karena dihimpit bumi dan dibakar api, karena dihimpit bumi dan dibakar api sebagai balasan dosa yang dilakukan." Dadi nek jero kubur niku urip. 3 dina awak mulai abuh. Jangankan kok sakujur awak niki abuh, awake dhewe niki lho, ngapunten, umpamane krasa sikil abuh niku wis rasane ra kumum kok. Oh, leh kudu arep nyuntikne, weh kempese kapan, diseko gawe banyu anget. Lho, nggih mboten? Niku rasane wis jarem, wis linu kok. Apa meneh sakujur awak abuh. Niku 3 dina mayit awak mulai abuh. Bar niku ngaten 7 dina wetenge mayit kuwi bledos. Ngono. Tapi ya ora nyuwara ngono, untunge dhewe ndak krungu. Tadi 7 dina weteng niki bledos. Mengki mayit umur 40 dina ning jero kubur niku daging mulai merotoli saking balung. Daging merotoli king balung niku lak lorone ra karu-karuan. Jangankan kok daging merotoli saka balung. Awake dhewe niki lho, kulit beset sethithik wae wis perih. Lara. Apa meneh niki daging niki sak badan merotoli saka balung. Larane ra umum, makane njaluk tulung karo sing urip. Aku dongakno ya Allah. Niku umur 40 dina. Mayit usia 100, umur 100 dina teng jero kubur, balung niki pun mulai saged lenggah. Nggih, kaya wong nyelenuk ngono. Lungguh. Mengki mendak setunggal, mendak siji, dengkul niku pun mulai ngangkat. Ngangkat kados tiyang sedaku ngaten. Kados jenengan, ngapunten Pak, tengene pos kampling ngoten nika. Teng gerdu kayak ngenteni koncone kok ora teko-teko ngono, sukune diunggahne kabeh ngono. Karo rasa-rasan lah iso lah ngoten niku. Nah, niku ngapunten ingkang kathah. Dadi mayit mendak siji, sukune lutut niki pun mulai ngangkat. Mengke mendak loro, kepala niki pun nemplek tengene lutut. Kados dene janin wonten ing rahimipun ibu. Nah, niki kepala pun mepet kalih dengkul. Mengke nyewune 1000 dina balung niki pun melumpuk dadi siji. Lah, niki lho prosese mayit ning jero kubur kados mekaten. Mangkane njaluk kiriman dongane karo sing isih urip. Yen ra didongano ya nangis to. Ngapunten lho, ahli kubur iki gawene ya mulih. Sing ngomong sapa lho, Mbak? Tengene kitab Durratun Nasihin, wonten ing kitab Hidayatul Ahya ila al Amwat, menika dipunaturaken mayit niku saben malam Jumat kondur. Nggih, rohe mulih, njaluk dongane sing isih urip. Mergo eling-eling ning jero kubur siksane abot. Ya Allah, anak turunku. Kowe iki mangan warisanku kok gak gelem dongane aku. Nangis mulih yen anak putu ora gelem kirim donga. Ngapunten, dawuhipun Ibnu Abbas niku roh mulih nalikane pertama, nalikane hari Asyura 10 Muharram. Sing kepindhone hari Jumat pertama nalikane wulan Rajab. Ingkang nomor 3 malam nisfu Sya'ban. Nah, dadi mengke dalu malam nisfu Sya'ban. Jenengan kok gadah para napa niku leluhur ingkang sampun seda, nah engko bengi mulih. Engko bengi malam nisfu Sya'ban, roe engko bengi mulih. Heeh. Ngadeg ning ngarepe lawang. Bar kuwi malah ra wani metu kok omah. Kirimono donga, njaluk donga. Malam nisfu Sya'ban. Ingkang nomor sekawan nggih menika ing malam Lailatul Qadar ing bulan Ramadan. Ingkang nomor gangsal malam Jumat. Makane eneng tembang para wali Allah Sunan Kalijaga ning mboten klentu ndamel nika lagon. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah kanggo njaluk donga, wacan Quran nadyan sak kalimah. Lamun ora dikirimi banjur bali Brebes mili, bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane Kang Putra kudu bisa ngaji kersane saged ndongaaken tiyang sepuh. Lah, kula jenengan sedaya niki dadi anak, khususnya para santri, adik-adik santri putra putri TPA Al Hidayah niki ben ngajine barokahi manfaat. Ayo dadi bocah aja nganti lali kalih tiyang sepuh. Wong tuwa ya sing wis nglairne, ya sing wis ngopeni, ya sing sampun maringi ilmu. Dadi ngilmune ben manfaat, uripe ben barokah. Cari ridhonya orang tuamu. Baik orang tua yang melahirkan, yang sudah memberikan nafkah, baik dan juga yang sudah memberikan ilmu pendidikan, para ustadz ustadzah, para ulama, para kiai. Nek gelem ngajeni taat dhateng ngene tiyang sepuh selama wong tua ngongkon maksiat, insyaallah uripe barokah. Wong tua ngongkon maksiat, anak ra wajib taat, tapi anak tetap berkewajiban untuk selalu berbuat baik kepada orang tuanya. Nggih napa mboten? Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tua ning alam donya tapi ra ndadekake jalaran besok mlebu swarga, sebab nalikane urip ra tau mulyakne wong tuwa. Jenengan adik-adik salate rajin, ngajine pinter, ngapunten nuwun sewu, alfiyah wae cetha. Tapi nuwun sewu, gak ngormati, gak ngajeni, gak bekti karo wong tua, uripe ra barokah. Besok di akhirat ada satu tempat namanya A'raf. A'raf itu tempat antara surga dan neraka. Siapa sing manggon teng ngene A'raf? Manggon teng ngene A'raf niku nyawang indahe swarga tapi nggak bisa menikmatinya. Tapi Allah juga mengharamkan api neraka menjilat tubuhnya. Siapa menempati A'raf? Pertama sing STMJ, salat terus maksiat jalan. Dadi antarane salate karo maksiate keseimbang. Sing kados ngaten muga-muga enggal pikantuk hidayah saking Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Kedua, siapa yang menempati A'raf? Seorang anak yang berjalan jihad di jalan Allah tapi tanpa ridhonya orang tua. Ngapunten ingkang kathah salate sregep, ngajine pinter, tapi nang wong tua gak gelem bekti, gak gelem mulyakno. Jalan tanpa ridhonya wong tua berarti Allah gak paring ridho. Ridallahu fi ridal walidain wa sakhatullahi sakhatil walidain. Ridane wong tua ridane Gusti Allah, murkane wong tua murkane Gusti Allah. Alqamah itu ahli ibadah, ahli sholat, ahli ngaji, ulama besar, jamaah gak pernah ketinggalan, selalu menyertai Kanjeng Nabi dalam setiap peperangan. Tapi ketika sakaratul maut tidak bisa mengucap kalimat syahadat dari lisannya, jangankan kok kalimat syahadat, nyebut asmane Gusti Allah wae tidak mampu. Apa yang keluar dari lidahnya? La la la. Karena apa? Pernah menyakiti hati ibunya, mengecewakan orang tuanya. Jadi wong tua niku rekoso lho, ya Allah. Bapak cari nafkah awan bengi, isuk sore, kesel gak diroso, leres napa mboten? Ibu-ibu juga demikian, membawa anak ke dunia itu bertaruh nyawa. Tapi zaman sekarang banyak seorang ibu menyerahkan nyawa hanya untuk keegoisan anaknya. Naudhu. Gara-gara anak kedanan donya game-gamean online, ya Allah, dielekna malah wong tuane dipateni. Enten apa mboten? Padahal membawa kamu ke dunia ini dengan bertaruhnya nyawa, ribuan kilo jarak yang kau tempuh, lewati rintangan untuk aku anakmu. Ibuku sayang masih terus berjalan walau tapak kaki penuh darah, penuh nanah seperti udara. Kasih yang Engkau berikan tak mampu ku membalas. Ibu, Ibu. Ini adik-adik, muga-muga barokah ilmune, barokah uripe. Ya barokah napa niku sekemawon ilmune lantaran ridane wong tuwa lan ridane para guru. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jangan bangga dengan kesuksesan, kekayaan, kejayaan kita sekarang. Bisa jadi itu bukan karena hak mutlak kerja kerasnya awake dewek, tapi karena riyadhoe tirakate wong tua oleh ndedonga nyuwun dateng Gusti. Makanya ternyata anak solih solihan iku penting, nggih napa mboten? Alah, Mbak, nek perkara ndongakno ahli kubur, umpamane gak duweni anak sing gelem dongane wong tua, tenang, Mbak, anak dulur. Dulur iki gelem dongakne nalikane rukun, nek gak rukun ya gak gelem dongakno. Nggih napa mboten? Ndongakno apik ya nalikane rukun, nek ra rukun ya ora sudi ndongakne kok. Apa meneh entuk kenduman warisan ra rata. Wah, ndadekne iki perkara gegeran. Enten apa mboten? Lho, ancene wis takdire hukume jenenge kenduman warisan ki nek piyantun kakung mesti kenduman entuk luwih akeh. Nek wong putri kuwi ngono kendumane luwih saithik. Soale nek bandane piyantun kakung, nyang apa warisan kok luwih akeh? Mergo ana sing dicukupi. Laki-laki punya kewajiban menafkahi keluargane. Kalau warisan seorang perempuan kenapa lebih sedikit dari laki-laki? Mergo bandane wong wadon dipek-pekne. Sing entuk sedekah saka garwane. Lho, nggih napa mboten? Rasah nuntut sing luwih akeh, wong wadon kuwi wis dadi takdire. Ha, tapi nek kenduman warisan, Mbak, kenduman warisan wong saithik ya ora iso urip. Lho, berarti sampean ora yakin karo Gusti Allah. Gusti Allah ngemutaken ana inda dzonni abdi bi, aku sesuai dengan prasangka hambaku. Ha, wiwit awal wis pesimis, ora kenduman warisan melarat, ya Gusti Allah nyembadani melarat. Jajah tatak ra kenduman warisan ra apa-apa, berarti rezekiku ora nang kono. Muga-muga Gusti Allah maringi aku kuat, maringi sehat, iso golek rezeki sing luwih akeh ingkang langkung barokah. Lho, ngono, insyaallah Allah nyembadani. Allahumma. Ngoten, gara-gara perkara warisan, ya Allah, dadi gegeran nganti medhot seduluran. Enten apa mboten? Padahal salate sregep, ngajine pinter, tapi kok sampai medhot seduluran karo dulur kandung gara-gara perkara urusan donya, besok ra bakal bisa ngambu gondone swarga. Naudzu. Tapi kadang-kadang niku nggih enten lho, sedulur kandung iki perkara warisan wis padha nglenggonone, lah kok sing dadi bojone sing ora malah sing ora trimo. Enten apa mboten? Malah sing ngompori, "Eh, Mas, kae jatahmu." Lemah ombo kae, sawah seneng komro, kae asline jatahmu. Lah kok dirayah adimu, kowe kok meneng ae. Maju, mangkat, ora keduman. Awake dhewe iki, Mas, aku ya butuh urip. Eh, anakmu butuh ragat, aku ya butuh glowing. Skincare ki regane saiki larang. Aku ora makan cinta. Tapi duit ki ya penting. Awakmu ora kenduman warisan, susah awake dhewek, Mas. Kayak ngono jatahmu. Maju, mangkat. Wah, nganti digawa teko pengadilan. Enten apa mboten? Ah, ya Allah, ya kaya kuwi. Padahal status pasangan niku nek perkara warisan keluarga ora ana hak untuk berbicara. Isane mung nampa, ora malah ngompori. Ya Allah, kudune malah sing ngedem, "Gak apa-apa, Mas, gak apa-apa, Dek. Kok Gusti Allah menehi rezeki liyane. Sing sabar, sing penting aja sampai pedhot sedulurane." Rak yo ngono. Rak dulur-duluran. Lho, malah ngono ki piye? Mbok ngelingono biyen manten anyar lek muni kaya ya oh ya Allah. Aku mau walaupun hidup asa cinta takkan pernah terbagi. Ya Allah. Manten anyar mangan dulang-dulangan sepiring berdua. Ya Allah, bareng saiki jak makan sepiring berdua wegah, jarine kurang wareg. Manten anyar ra dulang-dulangan rasane ra marem. Bareng saiki gelem dulang bojo kok nalikane sekarat. Pengen ndang mari apa ora? Rasah goleki lawuh sing renek, saeneke. Lah pait lho, Dik. Wong lara ki ilate ya pait kaya ngono kuwi. Ya kudu sabar, sare lara. Manut karo aku, ben cepet mulih. Ha. Carane ngono bojo ra ndang mari, malah cepet mati kok. Nggih ngoten, Pak Camat. Gusti, Gusti. Terus dadi Pak Camat kok garwane kados ngoten niku, wah, mentol sing teng wingking tambah gedhi kira-kira. Blangkone maksudnya. Ya Allah, ya Allah. Kurang dhuwit belanja sethithik sambate ra umum, sengsara aku Oh, karena ya Allah, lo ada uang apa saya nggak ada uang apa ditendang. Kowe ra kerja ra mulih-mulih ra apa-apa, Mas, sing penting cair duwite. Oh, gunane sampean mulih ki apa? Duit tok blas ra nggawa. Halo. Garwane jenengan nggih ngoten niku, Pak? Oh, enek sing nggih, enek sing mboten. Bu. Bu. Dadi asline duit kalih bojo niku penting napa ta, Bu? Duit. Ya Allah, alah lah, Mbak, Mbak, bojo boleh duit ra enak ya nggo apa? Apa arep mangan cinta? Ya kita kan juga butuh duit, Mbak, biar semakin menyala. Ya Allah, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhisik wae ra petuk sedina bingunge ra umum, bareng saiki mu bojo ra mulih ra digoleki blas. Ra apa-apa, Mbak, penting duwite teko. Dhisik wae bojo lagi budal wis ditelpon, telpone kerja pulangnya kapan? Lho ala Dek, Dek Mas ki lagi budal kerja rak yo ngerti dhewe. Mas kerja ning luar kota seminggu engkas lagi mulih. Suwi. Nyang apa lho, Dek? Kangen. Lho kan ya iso telepon-teleponan ora marem, engko arep bobo ya video call. Lah alah. Aku nek gak mendengar suaramu, gak lihat wajahmu, aku gak bisa tidur. Sering ku terjaga tiap malam. Sering ku terjaga tiap malam. Selalu terkenang, selalu terbayang setiap malam. बहुत प्यार करती है तुमको सनम. Oh, arep mbok kendangi. Arep mbok kendangi. Oh, बहुत प्यार करती है तुमको सनम, बहुत प्यार करती है तुमको सनम. कसम चाहे ले लो, कसम चाहे ले लो, खुदा है कसम, बहुत प्यार करती है तुमको सनम, बहुत प्यार करती है तुमको सनम. Ah, terima kasih. Jan cocok nek kendangane ngono kuwi. Tepuk tangan dulu dong. Ya Allah, matur nuwun ingkang kathah. Oh, wis monggo, mangkane sing karo dulur ya sing akur, karo tangga ya sing rukun. Napa melih niki Syakban, mangke dalu mlebet malam nisfu Syakban, berarti wis ora suwe kula panjenengan sedaya bakal kepanggih kalian wulan suci Ramadan, bermasyarakat guyub rukun ingkang sae, saling memaafkan, khudil afwa wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahilin, saling maaf memaafkan. Putrane dididik ingkang sae, ayo keluarga rumah tangga dikencengake ngibadahe. Jadikan baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Duwite akeh, bandane kathah, kelihatan bahagia, rukun, tapi kok di dalam keluarga rumah tangga tidak ada saling mengingatkan dalam ibadah. Putrane garwane salat karepmu, ora salat yo karepmu, nyandak Quran terserah, ora nyandak Quran sak karepmu, ini belum bisa dikatakan keluarga ingkang barokah. Barokah niku nalikane teng lebete ya Allah tansah tresna dhateng Gusti Allah lan dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menyinari keluarganya kanthi ngaji maca Al-Qur'an, saling mengingatkan dalam kebaikan, insyaallah pinayungan rahmate Gusti Allah. Sebab kalau dalam diri kita iman wis ilang, apa meneh rasa kamanungsan wis ora ana. Wis ora gelem tetulung maring sasama, gak mau saling memaafkan, apa meneh gak gelem mangkat anggone ngaji lan ibadah, berarti kiamat sugro itu sudah datang. Mudah-mudahan kanthi barokahipun para santri putra putri TPQ Musala Al Hidayah desa pundi mriki? Nggih, Sela Tumpeng, pinayungan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, ayem lan tentrem, tansah bungah, tinebihaken saking bala, musibah, penyakit lan uga fitnah. Sedaya keturunan panjenengan sholih lan sholihah. Semanten ugi tiyang sepuhipun, tiyang sepuh ingkang tutuk anggene tetek lan napa niku taat anggenipun ibadah, dados tiyang sepuh patuladan ingkang sae kagem keng putra sesarengan benjang ing swargane Gusti Allah. Amin Allahumma amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Adik-adik santri tetap semangat anggone ngaji niki. Monggo terus selawase harus tetap membaca Al-Quran dan juga mengamalkannya. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baiknya orang adalah yang mempelajari Al-Quran dan juga mengajarkannya. Dan juga sampai jangan lupa meninggalkan sholat. Sholat ojo ngantek ditinggalake. Sholat itu kewajiban. Ngajine pinter sregep tapi sholat ndak dilakoni, ora ono ajine apa-apa di hadapan Gusti Allah, sebab sholat merupakan kewajiban ingkang utama. Pelajaran kagem kula panjenengan sedaya, zamanipun Sayyidina Abu Bakar Siddiq ini pernah terjadi enten laki-laki meninggal dunia, jenazahnya sampun dikafani, sampun siap disolati, ternyata enten obah-obah saka jerone kafan niki ndek wau. Kalih para jamaah dibuka, ternyata di dalamnya mayit niki gulune nembe dililit kalih ulo. Ular ini memakan daging si mayit dan menghisap darahnya. Jamaah niki badhe mateni ulo, qadarullah napa ulo niki bisa ngomong. Ngomong napa ulo niki? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tidak ada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Kenapa engkau ingin membunuhku sedangkan aku tidak berdosa dan tidak bersalah? Demi Allah, aku adalah makhluknya Allah yang diutus untuk menghukum si mayit. Yang apa mayit iki mbok hukum? Sebab nalikane urip krungu adzan gak gelem salat, gak gelem mangkat jamaah, duweni bondo sing wajib dizakatake gak gelem ngetokke zakate, lan ora gelem manut dawuh ulama ingkang sae. Besok ning jero kubur ada makhluke Gusti Allah, ular besar namanya Al-Aqra. Napa Al-Aqra itu ular besar makhluk Gusti Allah, tugase ngukum mayit sing nalikane urip niku ndek wau gak gelem salat, gak gelem ngetokno zakat, gak gelem manut dawuh ulama kiai, gak gelem mangkat jamaah. Aqra ini besarnya seperti apa? Sebesar dosa yang dilakukan nalikane urip nang alam dunia. Mudah-mudahan kita terhindar saking siksane kubur lan siksane neraka. Amin Allahumma amin. Lantaran para lare-lare ingkang solih lan solihah. Amin Allahumma amin. Napa ingkang kula aturaken mugi-mugi wonten gina lan manfaatipun. Sampai berjumpa di gelombang yang tidak sama. Enten lepatipun atur kawula, tingkah laku, tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan saya, keladuk kurang duka, kirang trapsila, wonten ingkang gela, wonten ingkang tersinggung, nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah. Matur suwun segenap panitia undanganipun, keluarga besar TPQ Musala Al Hidayah, para masyayikh, para ustad, para ustadzah, matur nuwun ingkang kathah. Sound sistemnya, syutingnya hadroh, matur suwun ingkang kathah. Pangapunten sedaya kalepatan. Bansernya juga terima kasih, para santri matur nuwun ingkang kathah. Kersanipun barokah ditutup doa. Pangapunten, doa wonten Romo Yai nggih. Oh, dalem piyambak punya. Mboten panjenengan punya. Ngapunten. MC wonten Mbah Yai to nggih? Mbah Yai. Nggih, Mbah Yai sinten, ngapunten, ngapunten Yai. Ingkang kajibah doa Romo Yai. Oh, Bapak Haji, Romo Yai Haji Imron nggih, pangapunten. Romo Yai Romo Yai Samad Ali Imron nggih. Oh nggih. Monggo dipun amini sesarengan tabarukan ngamini donga saking panjenenganipun Romo Yai, insyaallah kaijabah dipun sembadani dening Gusti Allah panyuwunan kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Slamet Imron wedal saha panggenan kawula aturaken, sumangga Yai. Nggih, katuran. Saking kawula kula akhiri cekap semanten, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan nyaine. Oh, punya ini kok glowing, alhamdulillah. Insyaallah. Allah. Oke. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula pun tuwa, Bu Nyai. Umur kula pun 74. Nggih. Dadi kula jeneng nyawang jenengan ora patek genah. Kok ukur meng ketoke kok kaya cimplukan. Sami ndonga ngoten nggih. Wis, donga kula rasah akeh Fatihah, ngoten mawon nggih. Nggih, donga sing paling mandi niku Fatihah, ana doane sanak, ana doane minta. Alhamdulillah, doa sanak nggo mangalembono dhateng Gusti Ar-Rahmanir Rahim, doa sanak nggo mangalembono dhateng Gusti, doa muji ngoten nggih. Nggih. Karena udah ya, karena stain ihdinas siratal mustaqim. Doa minta muga-muga sing do ngaji, ibu-ibu sing nang ngisor, sing kat mukur ngempit-ngempit apa kowe lah. Nggih, muga-muga nggih, bapak-bapak, ibu-ibu ngaten nggih. Nggih, sing kemringet pengajian kok 2 jam bunjenan kok murah temen malah. Sok kapan-kapan tak kon tenggen kula, angger kula kebo ngaten nggih. Bojo kula pun mulai meteng, Bu. Wis ora men 2 sasi. Kula nggih berkait donga ngaten, Ibu. Kula tuwa-tuwa isik bisa. Alhamdulillah, muga-muga ngaten sareng kancane Pak Camat ya kene. Alhamdulillah, muga-muga para bapak, para ibu, para kiai sedaya ledho ngaji teng mriki. Yen sedaya ledho ngaji kalih Ibu Nyai Karisma. Nggih, pun 2 jam wis do kesel ngaten nggih, Bu. Tak dongak-dongakaken. Niki biasane nak dongane wong bojone loro, Bu Nyai, ora mandi ngoten nggih. Nah, nggih. Ana gegandeng ana Bu Nyai Karisma dongane jos. Ngoten nggih, mandi. Sing mandi amin jenengan, Pak, ngaten nggih. Udu donga kula. Nak dongane Slamet Emeron, bojone loro. Ora patek mandi. Ngaten nggih. Sing mandi amin-amin jenengan kabeh ngaten nggih, Bu Nyai. Alhamdulillah. Bu Nyai Mun, alhamdulillah kaya kaya cimplukan meneh. Muga-muga sing do ngaji pikantuk ridane Allah, diparingana ngelmu ingkang manfaat. Sing do ngaji kabeh bapak ibu diparingana ridane Allah, berkah dunyane, berkah umure, berkah rezekine, berkah anak putune, berkah keluargane, berkah amale, selamat dunyane, selamat akhirate. Allahumma waras waris subur makmur, berkah istiqomah, sakinah husnul khotimah. Allahumma Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oh, wis aja nyadong wae, wis dungane amin nyadong wae. Sementara, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.